Isbel cerita nyata, tetap bersama walau sengsara. Pahit kehidupan dirasa bersama, meski sederhana itulah cinta. Isbel selalu menerima apapun yang diterima, tak mengeluh, tak meminta. Bersama kakung yang tercinta, inilah kisah nyata kehidupan di dunia. Apapun yang ada, tetap bersama selamanya. Selalu menerima apapun yang diterima, tak mengeluh, tak meminta. Bersama kakung yang tercinta, inilah kisah nyata kehidupan di dunia. Apapun yang ada, kehidupan di dunia. Apapun yang ada, tetap bersama selamanya. Yo, terapi. Tolong abah terapi. Gue lek di diane ngene wis semangat lah. Kon meneng ngono wis damai. Kon terapi angel. Iki tinggi Bang. Takut cek. Cek. Kon terapi lek di kon meneng yo meneng. Yo terus melangkai. Lah, wis kono sik. Iki rada maju. Hop. Aja gocekan sik. Aja gampang gocekan. Oke. Wis suwe ra tak obahne kok. Ora tak jegarne wisan. Sik, balene. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Kuwi lencang depan. Kuwi lencang kiri, lencang kanan. Kuwi lencang depan, lencang kanan. Ya. Wes gerak. Mat gerak. Rambut kulik-kulik gerak. Wis suwe ra tak kon mlaku kok. Maju jalan. Yo. 1 kilo iki rene 1. Yo, lah. Yo. Nah. Loh, kok lurus ora belok kiri, lurus. Yo, sikilmu wis kempes lho, wis apik. Kempes kabeh Kok nyelot menggo ngiwa lho. Sikile iki wae. Tengene iki stop sik. Tengene di stop. Sing kiwa tok, sing kiwa. Bismillah. Sing kiwa. Wes, stop. Atret. Tit. Atret duli. Tit. Lah. Malah arep guling.
Berarti suwi ra obah ya ngono kuwi. Mendene. Tit. Tit. Kuwi ra obah ya ngono kuwi. Berarti iki Apa yang mundur nen dindut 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 dintan ton ten ton ten ton ten ten. Aduh kayak gua. Lah yo ora ndang. Ai, malah gue terus Wes, aku. ngene masak sih engko jam 09.00. Ayo apa yang goreng? Saking kok aku malah luwe semaput malah. Oh, kono masak sih. Goreng. Lho malah punya. Iki tak ogleke. Krit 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 krit. Laku dhewe yo. Ngono lho. Tak krit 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 krit. Laku tik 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 tik. Oh, Apa? apa? Kenapa banget gini. Lah pitakon muka ya aneh-aneh. Ya irung didekek nang kene iki Gusti Allah ku ya wis ngukur posisine nang didekek kene kuwi supaya ya ben aja mambu jejel dekek nang bokong. Lah kuwi ngentut ora ya langsung mambu dhisik dhewe irung. Kok ya takon aneh-aneh to Babel iki. Lah iya. Lek iki irung kan bokong. Buntut dikit dhewe nang kok. Ya genau. Ya di logikane lho Babel jeneng irung diciptakne nang kene ya wis nang kene. Gusti Allah wis diukur. Gusti Allah mau nganu apa jenenge? Mau ngerti wis ngerti ukurane. Irung dekek nang bokong. Engko sanone wis njaluk nyapa mripat ora dekek nang dengkul. Makamu do iso inceng-inceng. Wes omong karo sliramu susu dadi wong petuk. Tak buka kulkas mau kaya enek sego kok dekek freezer iki karepmu piye? Ya, rak tenan to. Jenenge berkat sego karo iwak pitik dikek nang kulkas. Dadine yo es batu. Bet. La ilaha illallah. Delon to. Kayak ngene iki kelakuane sapa delon dadi es batu ne lho segone. Iki jane 2 minggu lho tak sawang iki. Tak pikir ki opo? Ya iwake ra kena dipangan, kemlothak ya rasane ra enak kek iwak pupune iwak pitik lho pupu tempong go wedi. Kowe maneman, delon dadi es batu. Sing dekek dirimu. Lha karamu piye? Ambu kok cuma ambu ngono. Ngono ya ora omong aku ngerti ngono kan ya tak pangan eman-eman ge sakmene akeh. Aduh Babel. Pepe ae. Ya di pepe kok dadi karek itu dadine karek es batu.